wong wektu esuk li umuri dunya maring urusan dunya iku hasiran kok susah. Dise esuk tangis mikir utang, mikir ruwete dunya. Iku berarti faqat asbaha. Monggo teman-teman dadi sapa manusa khiton wong sing ora seneng Allah wae ing atase Allah. Bon kabeh mlebu ning nggih. Pokoke tangi turu sumpek mikir dunya berarti sakhiton Allah. Berarti kan nantang pangeran, nantang bendune. Mulane ajaran kula guyu wis bener mun anjenengan ngandel kula. Sok tangi turu wis guyu. Kenapa kok guyu? Sesuk jamu bojo wis. Oleh cerita be guyu. Mergo nampi sumpek faqat asbaha sakhiton Allah. Jadi wong tangi turu kok susah perkara dunya, berarti dekne bendu ning Allah Subhanahu. Lan kula suwon sanget wis ana sampean ngaku murid kula, kok urip ku tau sak detik lah, pokoke tau seneng pangeran. Syukur-syukur sering. Di sampean sing diisin mbek pangeran, wong kok ora iso seneng pangeran. Nek senenge sampean mbek ngopi, ngopi ra apa. Nek senenge sampean mbek ndelok TV, ndelok TV ra apa. Tapi aja ndelok gambar iku jenenge seneng. Seneng perkara gambar, ora perkara pangeran. Dados niki kula kula nu sering niki mboten sombong, niki tahadus bin nikmat. Kula nu sering nggih dhuwit santri 50.000, kadang 100.000, nek wonten santri rada alim tak kei 300.000. Nek kandhani dhuwit iki haram kanggo nyaur utang. Mergo utang wis kakean, nanti tetep ora cukup kanggo nyaur. Pokoke iki mbok ngopi tanggo apa sing kowe seneng. Gen kowe iku tau didelok pangeran ning kerajaane kowe tau seneng pangeran. Wis saung seneng kowe iku wong elek. Dadi seneng ngenteni iku disuap. Wis penting tau seneng. Tau ngopi, tau sembuyu, pokoke urip ning donya ku happy, napa? Suatu saat nak pangeran takok, kowe tau seneng jeng ning donya. Nate Gusti. Munate kula lali napa-napa nate, pokoke nate napa? Seneng. Pergi kula niku isin tenan nggih. Kula nggih bolak-balik di masalah, tapi anggere susah iku isin pangeran. Isine iku kok sawangane iku pangeran salah kelola, salah tata, salah pilih. Nah, misalnya kayak susah terus mikir, pangeran piye to Abu Rizal paring suge rugen kok melarat. Padahal cara suge rugen duwe maslahat tuh pangeran kok mbok warahi. Yo ora usah ngono maslahate wis ngene iki, pokoke maslahate wis ngene iki. Dieling-eling nggih, pokoke kula suwun mbuh pira kadare sampeyan tau seneng mbek pangeran. Terus mbuh piye carane?